Biayai tak kira saka Australia, jebule saka ngendi? Saka Jawa Timur Surabaya. Monggo Mas Margono. Saking Surabaya nggih. Sugeng siang Mas Gilang. Wilujeng siang Mas Margono. Ingatan upami wanci mrene saged panggih jenengan. Ngapunten kula niki asline sanes Jawa Timur. Lah pundi? Kula mriki mawon. Oh, pas mudik punika. Nggih alhamdulillah. Nggih, monggo. Nderek ngregengaken suasana Mas Gilang nggih. Kagem ngobati raos kangen kapangipun dulur-dulur mriki, monggo Mas Margono kalian Mbak Elida. Biniji. Nggih. Beb ini dia. Halo. Sini Beb. Oh nggih. Bebek. Bebek maksudnya. Jumbuh kalian suasana wonten kalau dengan siang menika nderek ngregengaken suasana sesarengan para kadang campur sari sekar laras. Sekar langit. Alhamdulillah durung ana sewulan wis ketemu maneh. Kula nyuwun tak rengeng-rengeng sithik. Oh nggih. Sinambi ngrantos temanten kekalih tumuju wonten ing sasana Panjangga Mulya. Nggih. Panyuwunku temanten kekalih atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawah ngene sinambi hang rabi dedaharan kunjuk dumateng Bapak Ibu para tamu undangan ingkang dubagya mulya datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ngati ngapunten lho Beb Mboten napa-napa kok niki sakjane niki kula niku sakjane pun teng wingking mriku kersane mboten diceluk Oh jenengan tetep ewadene ketahuan mbok ajeng jenengan manggen teng pundi tetep ketemu. lah mulon niku iki sing kagungan hajat niki Nggih. Mas kula piyambak Oh ngaten. nggih dame Pakdi kula Nggih. yen cedhak tansah mulat sito asih pindho mimi amin tuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sida asik Yuk. Nggih. Matur nuwun Dawuhaken sangat. menapa? Langsung laju mawon menika Mas. dawahipun nggih dawahipun niki didamel duet mawon ngaten. Not Kula- bawanipun. niki campur sari masya bawane dandang kula diunggahke ning bokong sema kan ya ora apa-apa ta lintang asmara Oh, mawon ngaten. Nggih. Aku wis deg-degan Lagu sih menika aku. kula tujuaken ugi kagem Pak Grandong. Ya Mas Nggih, Gilang. menika
Mas Margono. Nggih. Menika Lintang Asmara menika lagun keremenanipun saking juragane Bos Narum. Ya. Bapak Gondrong. Oh nggih, Willy Kalian Jengsian. keluarga. Monggo diaturke. Nggih, niki ngapunten wong mboten apal cakepane kalih ngrepek mboten napa-napa nggih. Pokoknya buat napa-napa. Nggih.